Nangis sik. Wong karek kon ning omah ngenteni nek aku entuk dhuwit kok nangis lah. Kuwi kaya apa to, Kang? Kaya wong edan. Wong amleh kowe. Lah kowe kok mirang-mirangke simpuk karo bapak to, Kang? Mirangno piye lah? Lah ngapa sampean kok ngatrong ning dalan kaya ngono kuwi? Ora apa-apa timbang aku maling. Apa ya ra isin bapak karo simpuk nek nyawang sampean? Kon isen piye wong Gusti Allah dudum isen aku ra uman. Ngono kuwi. Saben aku rembukan karo sampean yo ana ning ngono kuwi. Tok 16 juta. Ndak disinggahke mengko nek ngerti bapak yo. Andal bapakmu wong tuwa dibadhok karo. Sampean ki piye to, Kang? Ora ana bapak ki ora tukulahku lho kowe iki kok. Temandang tok kowe ngene iki aku padha karo ning neraka. Lah kena Mangan sak mangane kok yo diamuk. Tekan kowe iku lah yo geger ana apa lah. Kok nangis lah apa kowe? Sunatno apa? Lah apa? Sunatno. Nek wis sunat tapi mbok nggo apa? Jajal simbok. Apa mbok nggo jajal mbok? Iya. Wong aku ora tau keduman kok. Soale ora tau mulai. Gitu ngejorono Pak Am. Rala-rala mbate mbok korupsi kok. Gawa sesuk didol rasa. Singgahno. Walah lambene kok taju. Wedok lambene kok taju. ngene-ngene layu kok seneng ate. Alah mlepuk. Sing seneng kowe, Nduk. Lah kok aku? Aku liwat ngarep omah nggawa bel-bel tok rumah samaku duwe sepeda. Lah apa iku abene? Gayam kowe ku lho, nggih ben tok aku bejo. Atek bejo ki Nyatane kowe dadi bojoku ora tau sugih blas. kok ngono kok sugih bejo. Gimana aku kok jajan barang kok. Suwene aku dadi bojomu ora tau mbok katok iya Teh. Lho, aku ngatoke kowe nek ora girap-girap. Lho mau ngamleh kowe. Karepku ki ora tau tak tukokno katok ngono lho, Kang. Nek kono kono katok piye wong ukurane aku ora roh. Aku bilang aku bojo piye to, Kang? Jenengku. Wong kowe iku nek karo aku nek turu yo ora tau katokan ukuran katok pira aku yo ora tau roh kok. Ngono ki ayo coba banter nek jambul, Kang. Lah nek jambul gedhe ora yo ben lunga ning ngening lho. Kowe ndungu. Ora. Lah nek ora. Kula geger njaluk sunat wis gedhe. Ora usah sunat. Jarno ae sampe nek tuwa bentuke ora kaya nggone pake. Apik, Pak. Ah, sangar. Jajal tak roh. Wayi nek roh. Gade doak padha. Apa neh? Apa? Ngarani wong tuwek padha karo nan mesegaku mang ning dicak. Kang aku ket esuk ora mangan karo jambul kok. Waduh, malah ajange wong kagok mulai. Lah, kedok kok ngisor ah. Kang aku ket esuk ora mangan karo jambul, Kang. Masam kowe tok. Wong ana mangan yo isin. Kok isin apa? Ora. Ora duwe beras kok, Kang. Ora gelem nempur ya. Nempor sing dienggo nempor apa? Duwe. Duwe sapa? Iki Pak Am lah kena asing blepuk yo. Lho, aku ki bojone sapa to, Kang? Bojoku ora tau mbok keloni kok blepuk. Lah dek bengi tak kelon
Dipangan lho Kang kok aja Kang. Dipangan wong loro. Apa kuwi? Sego ndare mason no. Oh, sego. Ya, sego. Iki sego beras Kang. Beras. Wele ora tau mangan sego beras. Nyanyi lho. Dipangan le. Iwake opo iku, Mbok? Iwak empal gaya sumber. Alias tahu. Le apa-apa. Kene. Kowe atau mas beras boleh? Ngengai lho. Aja dintekno kabeh lho, Le. Doyan. Doyan. Golek neh. Badhok pelek iki. Aku sereten. Kowe iku mangan aku njaluk arep mbok kon nurun neh. Aku sereten luru banyu. Luru apa? Ren. Banyu. Wong aku dhewe sekesuk ora ngombe arek. Entane nek aku kudu nguyah ngombe lah. Oh, bojo badhok pelek. Enak. Mbok kok enyek dikalak yo yo yo. Iku aja dintekno engko dipeme engko sore dipangan neh. Ya Allah. Enak. Bapak, sereten. Lah terus lha apa? Golekno banyu. Ana banyu lho banyu aki. Piye? Piye, Mam? Banyu. Wah, anak rek kok ngombe banyu aki. Aku dhewe. Lho, lek ku ngetokno ora karo-karuan lho, Kang. Alah ngetokno ora kar-karawan apa wong jeneng terus bojoli kok. Ora kar-karuan lah. Wis ora ngombe lah dimpet. Kulo piring singgahno sampe nang omah dhewe nggo omah-omah. Singgahno. Dhuwit iku diopeni. Sesuk tak gawe nek dokteran nek kurang tak utang. Nyawer iki ndak sing ngicul ya apa kok ewon kabeh macam. Sing rada agal sithik kok gak ana belas. Pak. Apa gawa iki apa? Sego, Pak. Sego lek kondangan kok brundang. Dadi nggonmu lunga pamit nyambut gawe entuk-entukane apa? Ya sego ya rasa. Iku tok apa ana liyane? Dhuwit ya urung tok, Pak. Semandang tok ewon-ewon lho. Iki kayamu. Nggih. Apa bisa mulus ewon kabeh ngene? Ayo lek kabar ngijolo nggih kapan wong iki yo bodho kok. Sejatine aku ki mau ngerti. Kowe iki saben lunga nyambut gawe tenane ora nyambut gawe. Ayo isane mung gawe wirange wong tuwa. Saiki kowe melu aku iki pirang taun nganti anakmu sakmono gedene. Saiki pikir, nek wong kuwi wong mikir, wong omah-omah kowe duwe anak. Ki bakale ya butuh duwe gawe nyunatne anakmu. Lho terus anggere lunga nyambut gawe kok ngono ki piye karepmu? Iki rak kok pawitan to? Lho kok kowe tegel-tegele mentalan-mentalanmu. Kowe mlaku nyambut gawe ora golek rasa ning krida lumahe ngasta kok lakoni le. Iki tegese kowe kulino ngemis. Iki ra gawe wirange bapak to ngono kuwi. Monggo kowe nek kene jagake wong tuwa saben dina mangan, iki sing kok pangan segale sapa? Kira ya wong tuwa to? Dadi gedhe cilike nek kula ngemis sampean isin, Pak. Ha ya tenane aku isin nek kaya ndek mantu kaya kowe kuwi. Nek sampean isin kula nyambut gawe ngemis kula titip anak bojone kula. Lho. Ana apa to Pak iki mau kok malah nganti Ngomong ngomong karo aku to, Pak. Marsin. Aku anakmu, Pak. Tenane aku ora tegel nek nyawang kowe. Saben dina mung tanis-tanisan. Lah ya mergo kowe ora gugu karo bapak. Ning barang wis kebadut, Marsin. Tegese aku ora kok teges nundung karo bojomu ki ora.
Nanging bojomu wis ngrumangsani yen saben dina iki jagake wong tuwa. Wis ora usah dipikir. Wis. Didongake wae nggone nyambut gawe bojomu. Sik. Mbok menawa gumregah atine. Ora usah tok tangisi dirungokno tangga-tangga. Aja nangis lho, Nduk. Aja nangis. Tanggamu sing ora ngerti dadi ngerti lelakone bojomu ngerti ora? Jambone ora aku nek ora mula aku piye nopo. Ora mesti mulih. Mula-mula. Ya didongake wae muga-muga mengko bojomu mulih entuk kaya sing akeh. Wis ben golek penggawean. Ben golek penggawean. Ben gregah atine. Ha nek bapak ora tembunge rada sora, ayo bojomu iki ora gumregah atine. Jebulane bojomu kuwi nek lunga pamit nyambut gawe kuwi njaluk. Lah ya ngono kuwi rak ya anu to. Nek jeneng wong njaluk iki jenenge wong aras-arasen nyambut gawe. Wis. Iki krama kanthi ngrungokne tembungmu kaya ngono kuwi mau mongso isin. Dhewekne ngrumangsani salah. Sapa ngerti dhewekne lunga ka omah kuwi lenggono kaluputane, ngregah atine, gelem budidaya nyambut gawe sing ora ndadekke wirange wong tuwa. Ya wis kene ya, Mbokne. Kowe marse lan jambul. Sak lungane bojomu atiku kok rada sumelang iki jane aku kuwatir. Nek bocah kuwi mau nampa tembungku njur dheweke iki kapedotan atine. Pendat ngono. Anjur ayo terus dheweke piye iki? Utang atine terus Nek dheweke terus nglakoni sing ora bener. Lah terus nek kaya ngono terus sampean karepe. Ya mumpung durung adoh tak plapatane saka mburi bocah kuwi lunga menyang ndi. Kowe nek omah wae ya, Nduk. Dongakne bapak ben usul karo bojomu. Ya Pak sing hati-hati ya Pak. Engko nek nganti kromo kuwi tumindak sing ora bener, aja nganti kelakon. Lah ya mula saka kuwi aku ngeman karo kowe. Wis do enteni nang omah wae. Tak tutane tekan ngendi kromo kae. Wis ora usah tak getuni. Ora usah kowe kuwi nangis-nangis terus. Mengko nek nganti tangga teparu padha ngerti, doh kaya ngopo aloke ngger. Lha anakmu nangis terus susah. Wis ayo sing penting ndonga. Muga-muga bojomu kuwi nyambut gawe tenan, nyambut gawe sing apik. Golek duit kanggo anak bojone ayo ndonga ya ndak ya. Ning buri. Adoh saka omah. Aku rumangsa isin yen maratuwaku muni ngono ora ketang kae atine nundung karo aku. Ning maratuwaku wis nibake tembung saklimah. Yen aku nyambut gawe kaya ngono tumindak nesta jare. Ya. Muga Gusti kang akarya jagat maringi pepadang. Sok kapan aku kuat sugih. Aku wis kadung lunga ke omah. Umpama lunga aku ning ngendi? Bangeten iku kowe kok, Pak. Kowe ku ya do cupet nyawam kok. Mati-mati lan aku wis kuat tuku motor mabur tanggone nabrak maratuwaku lanang. Aku rung kuat tuku motor mabur, kowe wis mati sik. Bangeten le, Pak.
Gak mentolo ngono nek aku urip turut-turut ngene iki. Ning ya pandungane kabeh sampeyan tak dongakno muga-muga jembar kubur padang lakune ya Pak. Ning kowe kudu eling karo aku. Aku suwuna karo Gusti sing Maha Kuwasa. Piye carane aku iso dadi wong sugih ya Pak. Nek nganti aku engko antarane jam 2 kok ora dadi wong sugih tak bubari kuburanmu. Pak. Pak, dungu ta ora iku tajak omongan ya Pak. Pak. Tan samar pamore Sino moyo winayo Mbah nasibku malah ngene, Mbah. Lho nasibku kene. Aku iku ora ditundung maratuaku ning kaya ditundung. Tegese piye kok? Perkarane ngono iku nek aku salah-salahno, nek aku bener-benerno, Mbah. Aku iku ora tau nyambut gawe, ora duwe kaya ngono ku aku salah ta ora? Oh ya salah. Oh, bocah pangan blantan kowe. Kuwi salah, tegese kowe wong blubuk, wong keset. Kula niku mboten blubuk. Kula niku wis luru rasokan. Delalah ana cah cilik-cilik rumangsane kula niku wong ngemis. Kula dikai dhuwit maratuwaku isin, ngoten lho, Mbah. Lah ya wong kowe iku wong isih gagah, ya. Kowe iki lak isih gagah to.
Lah kok kowe mung trimo nyambut gawe. Krida lumayan asta. Kula niku ya kepengin dadi camat, ora duwe ijazah kok. Oh, ora kok butuh dadi camat ngono ora sing dikarepe bapakmu kuwi. Kowe gelem nyambut gawe lumrahe kaya kanca-kancamu. Ha? Upamane kowe iso ngedhos ya ngedhos. Kowe kira mantune pira kuwi to? Nggih, kula mantune Wira. Ah, ini ya. Kowe aja cerik karo si maratuamu nggone ngucap kaya ngono mau. Kuwi pinangka pamecut tumrap kowe supaya gumbrigah hatimu gelem nyambut gawe kanggo nyukupi anak lan bojomu. Lah lajeng kula niki mbut gawe teng pundi wong sakniki mbut gawe nggih angel ngaten. Oh ya, pancene iki dina rada angel. Sarwa barang murah ya. Nggih. Wong tani ya murah. Ning yo aja kaya ngono. Besok mesti ana undak-undakane. Watone dadi sandang lan panganmu ya. Nggih. Coh iki lho tak wenehi pawitan. Kita panono. Kiai pamengkang jagat. Nggih napa niki? Kuwi ya nggo iris-iris gampang bathukmu kuwi. Kula sejege urip nyambut gawe nu lagi niki kula ora bekakas ngeten iki. Ngene ya, kok bekakas kuwi. Ki jengene keris. Wesi aji. Ya, wesi aji sing kudu diaji-aji ning aja kok percaya banget saiki bakal nuwuhake anu tegese kena kok jaluk-jaluku. Niki lagi wesi aji kok, Mbah. Piye kok wesi aji? Imang ya untuk botol aqua. Ya untuk duit barang. Iki mau anu alat kanggo goleki dhuwit to. Nggih. Lemu nyilih kondi mau. Gawe ngapusi duite wong brundang Ngono. Ya kok pinter kowe hapus-hapus. Kandhani ya. Ngene ya. Kowe aja ning desa kene wae. Teng pundi, Pak? Kowe cedhak ana ing negara Mataram. Ya, Nggih. kono lagi ana geger. Kowe engko sabyanku sing lagi geger iki. Ngangge piandel niki. Heeh. Nek kula menang dadi wong kondang, bakale kula sugih. Iya. Omongane sampean tak titeni anggere ora tak pateni sampean. Mbak, Mentaram iku ning ndi parake? Ngono lho ngidul wong. Ana. Bocah keparat. Aku ngerti kalamun mesti krasa ngantu-antu jroning atimu.
Jalaran sawetara aku ora tegak ing Taman Sari. Menika leres atur panjenengan Kang Mas. Kula menika nggih nyantu-antu rawuhipun panjenengan. Jalaran menapa Kang Mas? Kula lan panjenengan menika lak nembe kemawon kemanten anyar to Kang Mas. Iya. Kula menika kepengin cecaketan kalian panjenengan kemawon lho Kang Mas. Rumangsa bombong jroning atiku. Jalaran sliramu ngendika keng kaya ngono. Awit ing jagat iki ora ana wanita kang dadi memanik ing atiku kejaba mung sliramu. Semanten ugi kula Kang Mas. Senajan to ing jagat raya menika kathah priya ingkang pasuryanipun bagus. Nanging baguse mboten kados nandingi panjenengan lho Kang Mas. Menika saestu Kang Mas. Sansaya gawe kangen ing atiku saben-saben aku ninggalake Taman Sari. Kaya-kaya jroning atiku babar kisah lan bisa ginggang serambut lan sliramu. Kang Mas, kula menika kepengin cecaketan kalian panjenengan. Senajan to panjenengan menika tindak sedinten kemawon kados dening setahun karena sanes salebetipun manah. Yen ngono padha karo aku. Kaya-kaya kados tampilan sliramu. Bobot lan timbangé bakal pisan ora bisa ditindak. Kula menika lair sing gagah. Terus nani dhumateng panjenengan. Bener. Menika saestu. Yen kaya ngono lagi arep pamilih. Jembul. Kados tamu terus langsung. Injih kula. Muga-muga senajan bumi langit lan saesune. Aku lan sliramu bisa nganti kongkon milan minturna. Kados ngaten Manismu angu jiwat agawe ruciten bareng sliramu wis bisa sandingan karo aku. kula menika nggih ngrumasaken bagya mulya lho Kang. Tenan. Ngaten Kang. Tartamtu taktu roti ibarat pengumpan perahu
kaya jagat melu kejan anggon lan aku padha langen satengahing samudraning asmara. Kang Mas, kula ngraosaken ingkang kados ngaten Kang Mas. Lumampatan kabeh iki mau ora mung tiba pangimpen. Muga-muga kabeh iki mau kasunyatan. Ora pancen kaya ngono to, Dik? Kala wau menika nggih kasunyatan to Kang Mas. Kula menika leledes kaliyan panjenengan lelomban wonten samudraning asmara. Tenang. Pisan malih aku kepengin nantu kelawan sira. Apa ora kedulung lan ketun sliramu bareng wis dadi garwaku. Panjenengan menika mbok ampun ngendika ingkang kados ngaten to Kang Mas. Kula mriki dados garwa panjenengan menika sampun ngraosaken bagya mulya. Kula menika nggih tresna kaliyan panjenengan Kang Mas. Tenang. Awit sok kala mangsane jeneng garwaning prajurit mesti akeh ditinggalake netepi kewajiban. Kabeh kuwi mau kudu atimu ditata. Kudu siap lan siaga sawanci-wanci aku netepi kewajiban lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dimas Suraga aku waduh. Kene. Matur sangat kan. Suwe ora pinanggih diajeng Suraga lagi. Wis katon besus anggon ngadi busana. Ampun kebak pangalembana dhumateng kula kan. Kabeh iki kang kasunyatan kok ngono to, Jaj? Nika leres. Dimas Suraga katon gagah pideksa dasar bagus pasuryane. Ora kaya ngono. Nika leres Kang Mas. Matur nuwun sanget kan. Dimas janur Gunung Kadingaren nganti sliramu sowan ana ing katemenggungan. Apa wigatine? Saderengipun ingin kadang matur langkung prayogi sungkem pangabekti kula mugi konjuk Kakang Idonegoro. Tak tampa mung tiba padha-padha ya. Matur nuwun sanget Kakang. Ngantos kula ngelak laku. Enggak damel anggenipun panjenengan Carem asmara kelawan kanggo Citraswi tumapak wonten ing dalem katemenggungan. Tunggunipun kula dipun utus Kanjeng Sultan Agung Hanyakrokusumo bilih ing sak mangke dadosaken kawruhanan panjenengan Kang wonten ing Kasultanan Mataram menika katemben kemawon ayun-ayunan perang Kang. Jare sapa sing ngadani peperangan lan Mataram?
Mboten wonten sanes kalih namung setunggal. Adipati Blambangan Minak Daliseta Kang. Njara apa darunane nganti Bupati Blambangan wani merong kampuh jingga ning Mataram. Piyambakipun keping sanget mandiring pribadi kisah wonten ing pemerintahan Mataram Kang. Apa ora prajurit ngendhakake pakarti ning Minak Daliseta? Kathah senopati ingkang gamping-gamping wonten ing Kasultanan Mataram. Teman badhe ngrembug Adipati Minak Daliseta nanging pepuntanipun gagar-wigar kentan pokar. Boten kuawi mranggulangi kridanipun Minak Daliseta Kang. Njara apa sambunge langsuanmu ning asaku, Dimas? Kula sinampiran purba lan wasesa Kanjeng Sultan Agung Hanyaksuksuma sampun ngandhapake parentah nibakake wasisa pilih ing ari kanggan menika. Kakang Senopati Yudhanegara kangkat pinangka senopati perang wonten ing Kasultanan Mataram Kang. Paribasan wong Minang durung nganti abad. Aku lagi wae kandha lan siang. Jeneng garwaning prajurit sawanci-wanci mesti bakal kasampiran purba lan wasesa saka Narendra ateges kudu nindakake wajib. Mangsa kuwi kabeh mau kudu sawega. Kang Mas, kula ing mriki jejering garwa panjenengan menawi to panjenengan badhe netepi kewajiban. Kula menika nggih sampun mangertosi. Yesus, matur nuwun banget. Dimas, Kados pundi Kang? saka kabeh kang kok aturake wiwit nganti aku bisa nampa. Aku nampa dawuh dalem Kanjeng Sultan Agung Hanyaksuksuma minangka Senopati ngendharat Adipati Blambangan. Rumaos bombong wonten ing saklebetun manah pramila. Sampun glamblang antara waja pilih panjenengan saged nampi palunggahan pinangka dados senopati perang. Iya. Kula nyuwun pamit badhe ngunjuk atur Kanjeng Sultan Agung pilih panjenengan saged nampi palunggahan menika. Iya. Nderake. Kepareng kula nyuwun pamit Kang Mbok Citarasma. Kula nyuwun Kang pamit Kang. Sing ati-ati ya Dimas. Matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Injek kula Kang Mas. Mestine ora perlu tambani maneh. Saiki uga aku bakal njaluk pamit awit bakal netepi kewajiban ngendharat Adipati Blambangan kang saiki wani mbalela ing Mataram. Kang Mas, Piye? ngaturi person sih Kang Mas. Arep matur apa? Panjenengan menika lak temike mawon temantenan nyata Kang. Ya. Dereng wonten sepasar. Kentikanipun tiyang sepuh yen to temantenan kan dereng wonten sepasar menawi tindak menika mboten becik lho Kang Mas. Ya. Aku ngerti. Ning kabeh kuwi mau kejurung kewajiban gedhe kang kudu tak tindakake. Mong cilik mblenjane gedhe tan bisa merantasi gawe ateges aku uga angok-angok bebaya pati. Kula kesuk. Ana ing papan iki. Babar pisan Kang Mas ora bisa milih. Anane mung aku kudu nindakake wajib. Ya mung tak jaluk aja nganti was jroning atimu. Ya mung pandongamu wae rene lan wengi tak jaluk janji. Muga-muga aku bisa merantasi gawe. Menawi to kados ngaten Kang Mas. Panjenengan ingkang atus sampun kemawon sik. Ya pangestumu tak jaluk janji. Aku jaluk pamit. Kang atus sampun. Bisa netepi kewajiban kanthi becik. Mula kang saka kuwi aku bakal memuji kersaning Gusti.
sapa kang dadi tuwa-tuwangganing para prajurit Blambang? Ora ana loro telu kajobat. Ditemungke Patih Dandang Malih. Ya Dandang Malih. Ing kene tak jaluk elingake pepundhanmu Minak Daliseta ing Blambangan. Aja dibacotake anggone balela ning Metar. Ketemu pirang perkara kowe wani ngucap kang kowe wangono. Sopo tenane kowe? Aku duta pamungkas saka Mataram. Senopati Yudanegara. Yudanegara sisan gawe kowe lak rampungi ana ing papan kene. Yen kowe melu canduk lawang bab perkara iki. Yen kaya ngono, kowe ku tak singkirake wis dhisik. Maju setangah gegendang. Waduh. Waduh, malah. Dowo yang papi soto. Ayo, Dandang Malih. Aja mung sumbarmu kuwi bisa pecah. Aku wis bikin Malih. Ayo adepono Yudanegara kalian. Sumbarmu kowe bisa mecahke wesi. Bilang siap. Ayo maju jatah. Sabang Cindilit Song Mataram tupes tapis kang tanpa tilas. Ketano agemanmu kaya ngono. Mestine kowe kalebu kawula ana ing Kasultanan Mataram. Kula niku jane ya ape takok. Mentaram niku parake ning ndi, Dik? Mataram ya dalan iki tujuane Pendhapa Agung Mataram. Lah sing kok karepe? Duka kula niku kepethuk wong tuwa ngono lho. Kula niku kon lunga ning Mentaram, jarene ning Mentaram niku mbutana tenaga. Ning kono wis panen ngedos ta urung? Kasultanan Mataram negara. Negara. Kebaken para prajurit sing padha gamben-gamben para punggawaning praja kok ngedos iki piye? Kula niku wong desa dadine ya ora roh karepe. Yen to kowe kepengin cedhak ana ing Mataram, ya pancen iki dina Mataram lagi peperangan. Lawan Kabupaten Blambangan. Sampean sinten? Aku Patih Ngerangkusumo. Patih kelayapan tekan alas. Gosek. Ora urung karepku. Napa? Aku mbiyawake ngersane sinuwun Sultan Hanyokrokusumo. Nggih. Sapa perangane pawongan sing iso nyekel Bupati Blambangan bakal nampa ganjaran sing ora sithik. Murwat karo tumindak nggone nyekel wong-wong saka Kabupaten Blambangan. Dadi gedhe cilike tenggene Mataram niku wonten sayembara. Sapa sing iso mbalekno Bupati Minak Daliseta
bakal diganjar. Bakal diganjar mangan sinuwun. Sampeyan nek ngomong aja anggen jeblak lho. Lho, piye to aku ku pateh kok mbok Kula niku ngadepi wong gedhe nek omongane mencra-mencri niku bendina lelek. tembungku kena kok gemi. Nek ana butahe karo wong cilik niku wae kok alah paribasane glosor. Nek wis dadi ngongake ra gelem. Aja mbok anggap Sinuwun Sultan Hanyokrokusumo patih Ngrangkusuma ora bakal mlenjani janji. Saestu pripun? Iya. Dadi gedhe cilike sapa wonge sing gelem balekno Bupati Minak Daliseta diganjar temenan? Tenan. Sugih bakale. Lho, ora trima sugih, malah bakal nampa pangkat derajat saka ngersane Sinuwun Sultan Hanyokrokusumo. Cangkeme sampean tak titeni. Lho, Kula niku ora bakal ngajeni wong gedhe nek ora ana nyatane. takon kowe bisa nyekel Minak Daliseta tak unggahke ana pendopo kasos. Sampean keploke kon guri kula tak sing maju. Tonton. Mlebu teng Blambangan iki lek fotone ngeten iki mesti wong mesti. Ora rasa. Iki. Ya Lek. Wes wae foto. Lho aku iki pateh kok lek iki. Ojone lek embe. Pateh olo-olo. Lho. Kowe ngarane aku olah-olah sing olah-olah aku tak kowe. Aku ae diceluk Lek. Kang ngono lho, Kang. Kang. Ngene sapa Kang? Krama. Layak. Krama layak. Krama paling bagus sak desaku. Bagus. Kromo bagus. Wong nek jenenge kromo ya jumbo ambek sandang penganggone. Sandang penganggone ngene jenenge kromo pas. Ayo kok ngemes ae. Ngemis ya lale timbang aku maling. Luwih becik ngemis timbang aku ngurupsi kaya sampean-sampean iki. Lah aku ngurupsi apa? Sampean pateh bayarane pira? Aku 3 juta. 3 juta iku ambil adol ban truk apa piye? Pateh bayaran sigare sandangan apik ora lem ngurupsi karo nang pimpinan ora ngawak. Dudu untukku ngurupsi. Untukku nyolong. Wong do dadi wong gedhe ku mbok do hati-hati lek aku luru rasa aja do mbok nyek. Sapa roh ngene iki wis sugih kuwi tuku nyawam. Celepuk apa mam? Iya rek. Nyawa mbok tuku. Coba. Aku iki. Wah aku tak lunga. Kang Romo. Ada apa sih? Takon ada apa sih? Sekolahmu ku apa? SKKP. Weh. SKKP ngopo? Sekolah karepe ora karepe. Wes ngene ae. Kowe karepem apa? Nek njaluk dhuwit ya tak weni nang balik. Ngene lho. Loro pate. Ah ngono ya. Kula niku kepengin ketemu sing jenenge Bupati Minak Daliseta. Tulung nek sampean roh sing jenenge Bupati Minak Daliseta kon rene tak idak-idake. Lho. Lho dak gampang cetha ngoten niku. Kowe durung ngerti? Belas ah rupane ra roh. Dipun paringi ngertos. Umpama kowe ngerti, Gawa rene tak tekuk-tekuke. tenan. Lho, candune padone. Mandi. Duni lek. Duni kula ni. Iya, kita ngulakane wae. Lah dalan. Tenan kowe wani tenan. Saiki wani sampean yo wani. Kok gedhi. Luare wani. Rada cilik ra ono piye le? Gedhi kok sing rada cilik ale.
Lho mawar wani. Lurokno bekakas iki sing rada cilik. Kata cengeng san. Himina balik itu. Ayo, oke. Ayo, Deka. Dang. Aku wak dimbok kalah. Ayo, Dang. Saiki kowe kudu kalah karo aku. Nek sesuk Wani. Aja meneh lagi sampean keroyok sak kancane sampean. Loh. Ajeng. Dite. Dite. Mulai itu. Kene teh mangke. Ono suarane, ono rupane. Pakai mriki yo. Udit ya. Ayo, Dite. Sampean kok minggatku. Ayo. Gobloke wong lakone aku kok dimusoi lho bodhone. Lakone ya menangan lek Kang walah-walah ya Allah. Teh. Ya blenjani. Penak kowe karek keplok-keplok. Kula niki sing musa wong gedhi-gedhi. Ora nyono babar pisan rupa merang gadek ning tandang. Wah, lah aku mbarek ya dadi bambangan lek ah. Sampeyan niku Sopo sing dadi jenengmu? Krama. Kula wong nduni kidul kulaan niku. Kula niku ora ya piye-piye lah wong desa. Rasa matur nuwun banget wis nentremke ana ing Kasultanan Mataram. Janjine gancu sisan matur nuwun tok. Kepenak sampean. Sampean pisanan ngomong nek kula sembalekno Bupati Minagdali Seta diganjar dia. Iya sik ngene lho. Sepisan aku ngandhake matur nuwun kaping pindhone. Ayo tak irit munggah ana Pendopo Agung Kasultanan Mataram. Sakniki. Iya. Tenan apa pripun? Tenan ayo tak tetep. Sampean ngarep. Ya. ingsun timbali ya gening panjenengan sowan. Ana wigati apa kira? Ingin sepindah kula badhe ngaturaken kabar lelayu. Lelayu? Sapa sing tiwas kuwi? Tumenggong yudha negara gugur wonten padyaning tupuh. Senopati yudha negara gugur. Sedaya kala wau awit peperangan kalian tiang-tiang saking Kabupaten Blambangan Minagdali Seta. Yen pancen kaya mangkono ora kena dipambeng pakartining Minagdali Seta. Apa sira ora ngrekake para prajurit ing Tarak digebuk karana kekuatan, Cukum? Sampun boten kirang-kirang nggih kula budidaya. Nek pepuntonipun prajurit saking Mataram sami kapracondhang Sinuwun Sultan. Mentaramu go kasora. Weh. Aneh-aneh. Kados ingkang panjenengan aturaken. Sedaya purba wasesa pun dawuhaken dhateng kula. Kaya ngono iya. Mila kula pados raya. Sinten kemawon ingkang saged nyepeng ngunduraken bupati saking Blambangan badhe nampi wujudipun ganjaran saking ngersa panjenengan. Pepuntone kepiye kira? Mboten nyono babar pisan. Wonten nom-noman saking Karang Pradesan ingkang saged ngunduraken tiang-tiang saking Blambangan. Pawongane sing ndi? Rama. Ya. Kowe kuwi nang ndi? Aku di sini.
kabare, Dik? Baik-baik saja. Heh? Piye, Le? Dik. Sing bisa ngrampungi gawean negara. Wong edan tok gawe Kene iki menungsane Kanjeng Sultan. Dik. Kromo, apa iki wis ning pendopo Mataram. sing tok gawa rene iki menungsa sing wis dadi. Iki urung patek dadi kok gawa rene. Kula wit sepisanan panggen rumas kula nggih boten waras. Ning kok tenan nek kok. Ning niki ingkang saged nentremaken Mataram. Kanjeng Sultan. Iku sapa, Iki Kanjeng Sultan. Sultan iku panganan apa? Iki sesembahan Mataram, Ratu Mataram. Ratu. Heh? Sultan Agung Hanyokro Kesumo. Sampai ratu, Dik. Ratu. Jok jumblak lagi roh iki lho ana ratu kok sandale japit lho. Mateni wong. Ame ta, Dik? Lho ratu kok sandale ban. Kromo. Iku sandal kamar mandi. Iki ora wayah dinas. Gugup iki mau. Mergo aku sowan sembrono. Ora wanci pisuanan. Ratu kok. Yen wanci pisuanan ya nganggo selop. Sikile dibuntel ngono iku kok. Lho, malah dodok. Iya lah. Ngadep lu ngersane ratu ki lungguh. Sila sing apik. Angel lah. Teh, Kromo aja jlegan kok. Iya. diwarai teh. Sila. Ojo dangak-dangak nek urung dikongkon dangak. Kowe engko kualat. Ngono. Jak. So. Hei. Hei. Kowe diundang. Jeneng korahe kok. Jenengmu sapa? Krama. Wong duni lho. Krama. Asmanipun Kromo. Lagi ketemu iki ana menungsa kok kaya ngene. Jok jumbluk ya lagi iki ketoprak kono-kono ra ora ono ngene iki. Sesuk lho bakaran jaluki lakon ngene iki nek iso. Aku malah kudu guyu. Aku kok guweting ah. Sampeyan gedhe aku malah kudu guyu. Ana piye ratu kok melu cengengesan? Oh, begitu. Iya, Jok. Ya. Ya oke lah. Teh, Kula paring pangantika aja. aku mathuke ora usah ngomong wae. Lah kersanipun Wis rampung ngono aku tak mlebu turu. Ratu mutung. Potong gaji lo kapal lo. Ya, kula wit panggih menika weteng kula pun pegel nek sampean tilar malih tiyang kalih. Kula malah mboten iso ya ngucap. tinimbang aku mengko dipotong belanjaku tak ladenane ya. Pun turuti mawon kersane napa? Kurma? Kromo piye lah? Nanas aku ora kurma. Kromo Kanjeng Sultan. Kurma. Kromo. Wis dungu. Tek kliru. Kliru karo tek sapa kok ora dicorek? Karo Mbamit Banjar Dadu. Bener ngendikaning Kiraka Patih, kalamun kowe sing bisa ngundurke wong saka ing Blambangan. Ketoke ngoten. Lho Sampeyan seksine ndarar. kira-kira ketok tenan apa ora? Ya kadang ketok kadang ora mesti. Lho kuwi apa? Entut. Patih, Kula kowe wis roh kitut. dereng nate. Pendopo kontut. Iki lho menungsa sing kaya ngene iki pancen sok bebayan. Nggih. Ala tanpa rupa ateges dhewekne kuwi bathok bolu isi madu.
Ora ngira babar pisan yen menungsa ora pakra bisa gawe tentreming praja. Tandangipun edap-edapi sanget. Playune banter sajake. Banter anggere utange akeh ya playune banter. Sampeyan iku isane aneh. Teh, Kula Kanjeng Sultan. iki sing digawa apa? Lho rasa anggar lho. Hasil karya Krama Rasaan. Kok iso ketemu bakar rosok barang iki lho, Teh? Sedyanipun menika rak pados rosok. Ning sareng panggih kula nganakke sayembara ingkang panjenengan aturaken piyambakipun mupu. Ayo, Teh. Lungguh. Lungguh. Yen ditimbali ratu, laku dodok karo nyembah. Ayo, Laku dodok karo nyembah aja sembrono. ning ngarepe ratu. Lho. Mlaku dodok ya. Teh. Contone teh. Teh. Aku dadi patih pisan pegel banget. Nek ditimbali Aku ora ero. laku dodok karo nyembah. Nah. Lah ngono iku. Goblok. Nah, ngono iku. Ayo. Lho. Laku dodok kok ngono ki kepiye? Contone. Aku. Nggih. Sampeyan kesan terus badhe nuruti. Ting aku. Potong gaji. Ya teh ya. Timbang dipotong belanja aku teh. Lho, mlaku dadak. Kanjeng Sultan ngaturaken pangabekti Kanjeng Sultan. Ya tak tampa pangabektine ingsun tampanana ya, nggih. Iye Kanjeng Sultan. Jengkol. Cakerep. Ceker aja bonggano kursi kemok. Alah nek warung ku nyingkrang kok pinu embol. Iki kraton iki. Kanjeng Sultan Krama, Ya tak tampa. Kenapa? panjenengan sampun nate disamber mledek. Ketoke ngenteni kowe. Nek kowe wis lagi aku. Teh, Mumpun nyontone aku dangu-dangu kok. Sultan kok ora kajen kok teh. Lah timbang ilang belanjane Wis ketoprak dhewe. Aja mutung ah. Aja mutung sesuk tak tumpakno mobil ning gak ono bensine ya. Sing mriki. Iya. Cocok ngeten. Toprak bayaran 75 kok anane ngene. Jeng Sultan ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk Jeng Sultan. Nah. Kene iso. Ya tak tampa. Panestuku tanpa nono. Bene kono lah. nggih. Pangestu mbok pek ngono. Kowe karek ngiyani mok ngomong nggih Kanjeng Sultan. Nggih. Gajaran ah. Oh, sik to. Teh, Nggih, kula Kanjeng Sultan. jumbuh kelawan pangandikaku sapa sing bisa nentremake Mentaram bakal nampa ganjar. Monggo mangkaken. Ya ngene ya, Pak Krama. Nggih. Saraning kowe wis gedhe darmamu tumrap Kasultanan Mentaram, kowe bakal tak ganjar salah sawijining kalungguhan kang saiki wis ditinggal dening priyayine. Amarga gugur ana ing palagan. Kalungguhan menapa menika? Kowe bakal tak paringi pangkat tumenggung. Tumenggung. Tumenggung kuwi lurahe Wiratamtama. Mandeganing prajurit patang bergodo. Kula sing teng ngarep, Kowe sing ning ngarep dhewe. matekno wong.
Nek ning kula ning ngarep nek perang dibedhel mati sih. Guring-gurilah ngoten lho. Ya wis, ning pangkaten jedur aku ya. Kula sak sore sampean. Iya. Oh, wani-wani karo kowe sareh ning selagamu kaya dening wong kang kurang waras. Tegese wong miring. Entir rek, entir. Tunggale. Kowe tak paringi jimat asma tumenggung laras miring. Tumenggung laras miring. Tumenggung laras miring. Miring padha karo edan lah. Wis ngerti? Rada ngertos. Yen wis ngerti kejaba kanggo pengarem-arem rasamu ben krasan ning Pasultanan Mentaram, kowe bakal tak paringi putri Triman. Wedokan? Iya. Heh, Iya. ombang ning desa wedokan. Lah putri ak wedok. Iya. Angge pate ula-uluna. Kata-katane tumenggung nek kowe piye cah? Nggih, Gimana? Kok gimana? Iya. nggih ningali riyen ah. Putrine niku kira-kira cacat napa mboten. Mene sampean ganjarke kula lek tekan kene ndek penyakit stroke kau dak buah. Ya jeneng ora ana wong peparinging ratu kok nganti cacat ki ora ana. Kula nggih kepengin ngertos piyantune kados pundi. Nyai Menggung. Coba mrene. Pangapunten Kanjeng Sultan. Ketingalipun krama mboten purun. Kawet wau gedak-gedek mawon. Nggih. Niku sampean ganjarke kula niku. Iya. Gelem to? Mboten. Kok mboten kepiye? Mboten ndorong mboten. Kowe aja ngisen-ngisen ke aku. Lah jenengane sedak kula tetep mboten pripaten lara apa ora. Mboten. Aja ngadeg. Wong putri kaya ngene iki tak umpamakake sepeda motor, ngono sepeda motore boy. Ninja. Dadi jam patak. Sing kula goleki mboten ninja. Apa? Potongane wong wedok sing kaya Vespa. Dadine gurine jebet ngoten lho. Nika kinal lho Rama. coba saiki waspadakno. Kowe bakal tak terimakake kelawan sing jenenge krama kae saiki pangkating tumenggung. Ya aja tok sawang rupane. Yen mbok sawang rupane mesti kowe muka. Sawang rupane nek sampean Lah lajeng dipun Leres Kusumaneng Ayu, rupane kados makaten mengke nek dikopiok nggih rada luwung kok. Sae nuwun sewu Rama, kedahipun ingkang dipun sawang menika napanipun? Ya rupane. Ngendika panjenengan ampun dipun sawang rupane. Lah banjur Sawangen cengele. panjenengan nika lho Rama. Dadine nek mbok sawang brutune Manae kalih Nah, tanggung jawab. kae elek katonin. Elek pancene. Ning jan mbok cedhaki. Lho, malah blobor. Yen tok kersakake bakal tunjuk ning dalem kasatriyan. Dikom banyu wedang sewengi. peluntok. Dheweke mesti bakal dadi resik. Allah jalaran nganggo busana sing kaya ngono. Ning nyuwun sewu Kanjeng. Kepiye? Ing mangkenipun saderengipun kelampah Rama menika sampun gadhahi garwa napa dereng rak kedahipun dipun cethaken mangken. Rama, Dawuh. kowe Joko apa Duda? Joko. Hah? Joko. Joko nggih kemis lagi lesunan. Kowe tenan. Joko menika kados wonten menika Rama. Lho Joko kowe iki wis dudane sepira? Lempe nggih kemis iki aja gemendu. Kepiye, Dian? Kula menika kedah kalih Iya. Iku bekakas iku. nanging kula menika nggih badhe tepangan langkung rumiyin to Rama. Ya kudu to, kudu ditepungke. Sampun Ning dipun- aja cedhak-cedhak.
Mergo kuwi durung jinak. Waduh. Sampun dipun keparingaken siramo. Yen ketularan penyakit rabies. Kirek apa ya? Dia yang mandi sing ngene, Cak. Aku mau anggap hadiah kuwi lho. Bokonge. Kene aku bakal kerasa mau. Ngene apa entuk aku kok wetone ra cocok. Nggih. Sampeyan apa takok napa? Aku kepengen keterangan soal sampean, sampean iki jenenge sapa? Kromo. Kamu kuwi yang gede, yang cilik. Krimi. Ya tak salah kuwi ya pancen gede. Jenenge kula tumenggung laras miring niku sing gedhe, sing cilik kromo. Desane kula ndene kidul mulaan. Lor kuburan iku. Jenenge tumenggung laras miring. Nggih. Banjur sing miring apane? Nanti kan tahu sendiri. Kok tahu sendiri menika pripun to Romo? Sajake menika kurang jangkem napa pripun? Kuwi jenenge pring buntet nggo sulingan. Kang tegese Ora kena kok ngarep. panjenengan menika lho Romo. Sampeyan kembali tarikan. Gelem ya? Inji kula mong manut kersanipun Kanjeng Rama. Ya. Iki undang diresiki. Sing rambuté sing kurang bener ditata, dijabuti. Kok dijabuti niku pripun? Rambut-rambut sing kaya ngono kan ora iso resik. Tegese diwedangi, dijabuti mengko yen wis Kula niku pitik daging apa. Ana piye rambut kok waduh. diparingi pengagem cara Niki ngaten Jeng Sultan. Niki jenengan paringke kula. Kula jog jumblek lagi niki nyamang wedoan model ngoten niku. Nah, Ati niku wis kudu ra kuat. Tulung gawakno nggih. Ayo tak sapune saiki. Pripun Kanjeng Sultan? coba ruang. Ben, Kula malah kudu nangisi putrane sampean. sewengi iki aku ora bakal bali nang pidaleman. Lha lek kesanipun? Aku mudak nelongso yang ngrungokke sambate anakku. Nggih. Mergo sejak kawan si Kromo wong kaya ngono. Aduh. Pun wis prayogane saiki sesuk bakal tak tanggapake pahargyan sing gedhe. Ora ketang piye dhewek uga mantu. Ngaten. Monggo kula dherekaken.